kok panas tenan sih. Panas tenan. Tak lungguh terus kesel aku panasen. Rani. Apa? Rinio. Rinio lho gue kene iki lho. Panas. Aduh. Ora Kene iki. wis ra suka kuat aku ya Allah. Astagfirullah, aku iki mau ya wesel mari nyapu-nyapu iku. Terus panase orang wati sampai keringetku iki mili koyo banyu keran. Alah wis biasa Ran. Masa saiki pancen ngene. Kowe kakan ngeluh wae. Iki dia mau biasa. Aku meh gosong kok ngene rek gak ono angin blas iki lho. Hele yo ngene iki yo biasa to Tik. Lek panas ngene iki kan yo cucian iso dadi cepet garing to dadine. Piye to? Lah iya. Kowe kabeh ngerti ora? Panas iki duduk panas biasa. Iki ngono mergo pemanasan global. Apa pemanasan global iku Sar? Yo bumi iki panas mergo ulahe manungsa dhewe. Alas dirusak, asap kendaraan akeh, plastik numpuk, kabeh nyumbang panas. Aku ya mau tuku ombean siji loro, masa ngene iki salahku? Nah, ya iku gara-gara awakmu lek kabeh uang mikire kayak ngono ya iso-iso numpuk plastik iku. Wis rek kah, ngene iki gek dah mikir ngono lho, piye carane bumi iki cek cepet pulih. Gak panas kok ngene iki. Loh, ono apa iki cacah? Kok rame tenan? Panas kok gegeran? Nggih, ngapunten Bude. Niki lho panase. Bumine koyo ora umum, rasane koyo di oven nggih Bude nggih. Nggih. Monggo Bude pinarak Bude. Nggih. Iya nak Rani, panas saiki anjing kuwi biasane. Kuwi jenenge efek pemanasan global. Sampeyan ngerti ora? Kula ngertos Bude. Niku amargi ulah manungsa sing boten bisa njaga alam. Iya bener kuwi nak. Zaman saiki alas ditebangi, sampah ora diurus, kendaraan ngetokake asap saben dina. Bumi iki nak wis kesel. Lah terus kedah pripun Bude? Wong kula nek medal teko omah wis keringetan gobios, makane kula gawani kipas iki saben dina. Ya ora usah ngelutok, Nduk. Carane ku diwiwiti saka sing cilik kaya to. Aja mbuang sampah sembarangan, nggunakno botol sing iso diisi maneh, lan nandur uwit ning ngarep omah. Oh nggih Bude, kula sakderenge sering tumbas es plastik saben dinten, sakniki ajenge kula kurangi. Nggih lek saged mboten nggunakake plastik malih pun. Sami Bude, ibu kula tak jak nandur kembang supados bumi niki adem. Nah, nek wis adem kabeh, monggo piknik bareng Bude. Ayo rek, ayo. Yo ayo nak, nanging tetep iling ojo sampe ninggal sampah, nggih? Nggih, siap Bude. Sawise dinasehati Bude Ratna, para tokoh sadar lan janji bakal ngowahi kebiasaane. Babak iki dadi penutup sing tenang lan positif. Panase isi ono, tapi atiku luwe adem. Paling ora aku wis iso carane jaga bumi. Bener, bumi iki omah bareng. Lek ora dijogo, sapa maneh sing bakal jogo? Ya wis, ayo mulai saiki adewe dadi tim peduli lingkungan. Nah, apik kuwi. Aku ya iso nyediakne papan khusus kanggo botol bekas ben wong-wong iku gak ngbuang sampah sembarangan maneh. Iya, bener. Aku ya arep ngajak tonggo-tonggo supaya melu yen akeh sing peduli, terus lingkungannya mesti luwih resik. Kok panas banget ya? Ayo pindah. Ayo pindah. Ayo. Ayo. Panas banget ora. Loh cah, aku yo kate melu iki panas. Aduh, ya Allah. Lho ya apa arek-arek ayo Bude. Nah, nek ngene kan wis enak, wis adem. Tak lanjutno ya. Ya. Idemu iku mau apik Tik ya apa nek awake dhewe iku saben minggu ngadakno kegiatan resik-resik, nandur kembang utawa wit. Lah aku setuju banget.
Saben wong sing liwat ngarep omahku bakal takjak gawe tas kain ben ora tuku tas plastik wae. Aku ya malah kepikiran lek ngajak bocah-bocah iku gawe poster peduli lingkungan. Piye? Setuju. Oh alah, kowe iki lho sok megaya mil-mil. Wong peduli awake dhewe lho gurung ngiso. Alah, uang kok sirik. Wes hop ketimbang julid. Ayo podo-podo berubah supaya bisa berfaedah kanggo lingkungan asli lan bumi kita. Wah, apik tenan. Mugi Gusti paringi berkah, bumi dadi adem, lan awake dhewe luwih hati-hati. Amin. Bude, kula janji bakal konten tumbas es malih. Nah, ngono kuwi lho sing tak senengi. Mulai saka langkah cilik nanging kanthi ati sing tulus. Para tokoh mulai jalan ke janji kabeh gawe ngresiki lingkungan. Kabeh padha gotong royong ngadakno kegiatan resik-resik kampung lan ngajak warga kanggo ngresiki kampung. Isih titik tantangan warga semangat tanpa kesel. Wah, seneng banget dulu halaman kampung resik kayak gini. Lah iya, aku seneng banget balane dadi luwih ijo, glontok kae. Rek. Iki lho Milan duwe poster. Ya iki lho Rek, hasil posterku. Tulisane, ayo jaga lingkungan, ojo buang sampah sembarangan. Kok apik tenan. Iya lah. Iya. Apik kuwi Mil. Jadi, bocah-bocah cilik sing liwat mesti maca poster iku. Heeh. Soale iki katene tak tempel ndek wit. Oh iya, aku ya wis ngajak ibu-ibu kanggo nandur kembang nang pinggir-pinggir dalan wingi ku wis disetujoni ambek Bu RT. Wis apik. Iya, Jos, apik yo. jos, Tenan. Ini buah akeh. Aku seneng banget saiki dalane dadi luwih ijo. Iya Sar, aku ya seneng ndelok kembang mekar, koyo ndelok bumi tersenyum. Tibake kerja bakti ngene iki nyenengake ya, Rek. Iya. Apa meneh bareng awakmu ngene iki seru. Iya. Wah, apik tenan. Aku bangga karo kowe kabeh. Ora mung omong, tapi wis tumindak nyoto. Nggih, Bude. Matur nuwun Bude, saben minggu ku badhe kula jadwal kerja bakti bareng-bareng Bude. Lan aku bakal ngajak bocah-bocah gawe poster peduli lingkungan Asik. dan ngerti pentingnya jaga bumi. Ya wes, ayo dilanjut maneh. Tapi saat durunge iku, ayo ngene sik. Monggo Bude. Tim peduli lingkungan. Aku yo melok, masa aku ditinggal. Kene. Tim peduli lingkungan. Ijo royo-royo. Ayo lanjut. Ngapu iki aku? Ilingo, ngopeni bumi kuwi ora mung saiki, nanging saben dina. Yen kowe tresno marang bumi, bumi uga bakal tresno marang kowe.